Ing sawijining wektu ana perang sedulur. Kabeh pimpinan sing dikongkon Prabu Dasamuka kanggo mimpin perang ing medan laga padha tewas. Dasamuka muka banget. Akhire ngongkon pasukane lunga menyang omahe Prabu Sumali kanggo metok anake Kumbakarna, yaiku Aswani lan Kumba-kumba. Banjur lunga menyang medan laga. Satekane pasukan Ngalengka ing Swelagiri, Anggodo, pasukan musuh sampun teka ing perbatasan ing ngisor pasukan anak kembar Kumbakarna. Siapke pasukan saiki supaya luwih siaga. Siap, Anggodo. Anggodo lan Anila wis nunggu ketekanan para senopati Ngalengka. Perang pun kadadian. Pasukan raksasa nglawan pasukan kethek kang cacahe puluhan ewu ditambah karo pasukan saka Guwa Kiskendha sing ngrangsek mundur pasukan Ngalengka. Saiki panglima perang Ngalengka, Supasa raksasa enom, anak Kumbakarna kepaksa lawan pasukan Pancawati. Aku nantang kowe lawan kita. Aku terima tantanganmu. Anggodo lan Anila nampa tantangan raksasa enom. Anggodo nglawan Kumba-kumba lan Anali nglawan Aswani Kumba. Saben kali Kumba-kumba tewas, Aswani Kumba nglopatine. Uga Kumba-kumba urip bali. Mangkono uga sawang sule. Ayo nyerang kowe dhewe. Ora bakal iso aku lan Kumba. Lek sedelo, Anggodo lan Anila ambro ora bedaya, amarga tenagane wis entek. Aswani lan Kumba-kumba seneng ndelok Anggodo lan Anali ambruk. Ndelok kadadian kuwi, Sugriwa kelingan. Ceritane kakange Resi Subali, banjur nyeritakake marang Anoman. Waktu perang ing Guwa Kiskendha nalika nglawan Prabu Mahesasura lan Patih Lembusura, dheweke kabeh duweni kesakten ganda kang ing endi menawa salah siji saka dheweke kabeh mati, kang sijine oleh lumpati lan pungkasane kang mati iku oleh urip bali. Kumba duweni kesakten sing padha karo Prabu Mahesasura lan Patih Lembusura. Cara kanggo ngalahke Aswani lan Kumba kudu kepaten bareng. Nanging aku wis tuwa Anoman, wis ra sanggup nganggo nglawan dheweke kabeh. Ngawur semeli. Belum dadi lawan kabeh ngrung dheweke kabeh. Aku wis kepikiran piye carane kanggo ngalahke anak Kumbawarna. Tenang Sugriwa, percayaake kabeh karo aku. Kaping tong anak Kumbakarna ngrasa percaya diri amarga bisa ngalahake Santriya Pancawati. Kumba-kumba lan Aswani Kumba ngepung Anoman ana ing tengah. Aku ora bakal kalah. Kowe karo Aswani sing bakal kalah. Delok wae mesti dhewe sing menang. Banjur Kumba-kumba lan Aswani Kumba nyerang bareng. Ananging Anoman ngehindar saengga sirah dheweke kabeh bebenturan karo kerase kanthi sirahe pecah. Anake Kumbakarna tewas. Wibisana ing jero atine nangisi keloro-loro ponakane sing tewas ngenesake. Ponakanku, kowe padha isih enom. Kenapa nasibmu kudu melu perang? Ananging ponakanku bakal dikenang dadi pahlawan Ngalengka kang dibanggake. Yo Prabu iki anjen ulah Rahwana sing uteke gedhe sing isone mikirke kepentingane dhewe. Prabu Dasamuka tansaya berduka karo Pati Kumba-kumba lan Aswani Kumba. Ponakanku mati gara-gara Anoman ketek elek kae. Ayo lunga menyang Gunung Gokarna kanggo bangunke tokoh Alengka. Guna mertahanke Alengka Dirja. Aja lali kowe kabeh uga gawe panganan kanggo Kumbakarna. Pasukan wis budal pinuju Gunung Gokarna
melu jero rombongan Tejo Mantri Toba lan Sarawita. Bertekan ing tempat Kumbakarna Tapa, Kumbakarna. pasukan Slompret, pasukan Tambun, lan pasukan Meriam tekan karo petasan genti-genti bangunake Kumbakarna. Anange Kumbakarna ora teruse babar pisan. Di Desa Muka, kula gelem bangunake Kumbakarna menawa entuk perintah saka Prabu Desa Muka. Ya, aku menehi izin. Tejo Mantri Toba nyedeki sikil Kumbakarna lan digoceki jempol sikil kiwane, banjur dicabut wulu cungguhe. Mangkono kecabut, Kumbakarna langsung tangi. Prabu Dasamuka matur nuwun amarga arep datangi aku kantheng langsung. Aku nyuwun pangapurane amarga aku angel ditangike. Kekane marai emosi tok. Panganan lan wedang pirang-pirang gerobak diwenehake marang Kumbakarna lan langsung entek. Sawise rampung mangan lan ngombe, Prabu Dasamuka ngandharake Surasa tekane. Oh, Kumbakarna, aku butuh tenagamu. Dengro apik-apik kataku. Negerimu wis ajur awut-awutan, amarga kowe mung turu dengkur ora urus. Kabeh senopati lan perwira alengka mipil siji-siji gugur. Saiki negerimu didaidak ketek lan munyuk-munyuk. Wedya Sri Rama saka Maliyawan. Saiki dheweke kabeh kemah lan berbaris ing Gunung Gue Suwela Giri. Saiki apa buktimu marang negara lan bangsamu? Kumbakarna, saiki sandinga kekarepanku tinggal karo kowe. Retina menawa kaping rong anakmu, Kumba-kumba lan Aswani, Kumba serta paman Rahasta wis gugur. Lunga menyang Medan laga adiku, bunuh Rama lan Laksmana. Tumpaslah Hanggada lan Anoman. Musnahke sekalian Wedya Munyuk lan Rewanda saka bumi Alengka. Oh adiku, Kumbakarna kang tak tresnani. Delekno kesetiaan bangkitmu lan tresno kasihmu karo aku. Aku kuwi kakakmu sing paling tuwa, kang saiki jroning kesedihan. Aku yakin karo kesaktianmu. Sampean oleh lan sanggup numpas jroning wayah cekak sainge Wedya lan pangikut Rama. Anakku mati. Becek saut-sautan, manuk-manuk ing langit padha tumbukan, lan kewan-kewan ing alas padha mlayu ora tentu arah, kanthi sibuk menyang dirinya. Prabu Dasamuka uga dadi kaget. Pungkasane Kumbakarna muntahake panganan lan wedang sing wis kebacot mlebu jroning wetenge. Kumbakarna sandangan petak-petak lan budal menyang Medan Loga, bela tanah air lan balas dendam matine anak-anake. Dudu bela Prabu Dasamuka sing angkara murka. Oh, Kanda Kumbakarna, Kanda saiki maju medan perang dadi senopati Ngalengka lan kaya Kanda mangerteni perang iki kedadian amarga ulah Kanda Rahwana kang nyolong bojo wong. Apa wong kaya iku pantes kanggo dibela? Duh adikku Wibisana, ketahuilah kakangmu Kumbakarna iki dudu teka amarga Rahwana. Kakangmu iki mung pengen mertahanake kemardikan Alengka Diraja, negeriku tanah airku. Kakangmu iki orang mengini perang nanging uga ora mengini negeri tercintaku ing bedak-bedak dening musuh. Aku ora pengin negeriku dijajah dening negara liya. Ora arep mantene sapa wae. Aku kecewa wis akeh korban saka Ngalengka kang tiwas. Uga kaping rong anakku, Kumba-kumba lan Asnawi Kumba wis tiwas. Aku mung ngene Prabu Rama lan pasukan maneh menyang Pancawati. Wibisana adikku menyingkirkan lah durge kakangmu iki nemoni Prabu Rama ben dhewe kabeh agem bali menyang Pancawati. Kumbakarna ngleboni tlatah pertahanan Prabu Rama lan pasukan ketek langsung nyerbu Kumbakarna. Wis atusan ketek nunggangi awake Kumbakarna tanpa kliwat. Nyokot, nyakap lan ngerewok-rewok kulit Kumbakarna, ananging Kumbakarna meneng wae. Kumbakarna akhire ngadhep Prabu Rama. Prabu Rama beliau menyang Pancawati. Kumbakarna beliau menyang Alengka. Aku keput mau ngadu karo kowe. Nah, aja kowe ngalah meneh. Nanging Kumbakarna tetep ngelangkah. Prabu Rama uga nguculake anak panah kang kaping 2. Bahu tangan Kumbakarna pedhot. Kumbakarna terus ngelangkah.
Prabu Rama nguculake anak panah kang kaping 3 lan kaping 4 ke arah kaping 2 sikil Kumbakarna. Kaping 2 sikil Kumbakarna saiki Kumbakarna tinggal awak lan sirah wae. Kang saite wis ora berwujud maneh. Kaping 2 godhong kuping, irung, cangkem, kaping 2 mripat Kumbakarna wis tanggal kabeh. Kumbakarna nahan lara. Kumbakarna kang tinggal sirah lan awake guling-guling amarga lara. Lan tanpa sengaja akeh petek kang tiwas kelindes dening awak Kumbakarna. Prabu Rama ngrasa ngeri karo kahanan Kumbakarna. Tolong sempurnakake kepatenane Kumbakarna. Aku ora